warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Depel. Piye to? Lah terakhir depel sak meter kotor lho kok iso. Berarti aku ceritane kebeteng nang ngene karo Mas Tominson. Terkadang kok karo Tommy. Lah yo, yo aja to, Bu. Aduh. Kingke kenaan apa ya wabang sak meniki. Bapak blok. Aku ra melu-melu bolo ya. Blok. Aku tak pamit sih aku. Mau kemana Pak Pril? Balik kok ngomong terang. Loh, Yang penting sukses buat kalian berdua. gitu ya. Ojo macam-macam nak burung ragu lho ya. Yang penting aja digrebek ya, Pak. Yo pokoknya nek ngono aku blok. Lah ki aku arep nge-review Oke. apa jenenge cikene Mas Doyok ku lho. Bener ini tak anu nih, tak kameramen. Wedang. Ndak Diko dhewe gak apa-apa. Enek aku. Masalahe aku juga dhewe gak teko ketatap iki. Rene to but Rene liwat kene. Lah kok kene nyenggol manukku to. Lah wis susu mbok olehno kono kuwi lho, hei. Tapi ya, Dadah. Dadah, Pak. Makasih, Pak ya. Ngono, Bro. ini berapa hargane? Iki karek ayam yang 10.003, yang 5.000-annya habis. Cekere 5.000 iki biasane apa? 5.000 dada karo paha atas. Dada. Dada ku Batas ki ya, Pak. Bahaya. Paha atas sih tempong. Jadi dada ki payu ya. Payu to, Bos. Iki lah. Ngeleding lah. Masa wis kemeng. Sek, Ndang. kok sambet bangkean iki? Berapa ya, Tom? Enggak Apa ya? pindo jere. Karo sapa, Blang? Karo sapa? Iki apa sih? Aku gak melu-melu ya, gak melu-melu aku. Iki dicalen kau ning kamar. Aku Kan golek apa to? Aku ngene iki berarti anu ya, gak lulus ya cara kerja. Ya ora. Ngene lho. Alah, wis jelas. Kowe kok golekno pancian kok iki. Kowe lah banjir kok. Ayo berarti aku gak Kowe lulus. tak godhong yo gak teko. Kowe jang rasakno sing dhuwur kuwi lho, aja sing isor. Terus apa-apa? Kuwi anu gekne butrune. Yo kulit ngono lho. Mohon maaf ya teman-teman, baterai itu nggak ada pesan. Kowe nyapar nih di. Nyapa ning di wet. Ose, ra iso. Ono kuwi lho kuwi. Ben sak vlog bar lho, ben sak vlog bar. Apa ku lho? Kok iso sak vlog ngesakno iki ben oleh sak vlog. Cara omong aku wis bar ngeblok dadi kan ngeblok dinamu yo, dadi tak Lho. tapi yo ora ngono. Iwang isih. Kowe saiki market mau ke nyenane to yo. Ngene iki lho, kok jere kon lanjut wong ora tanggung Loh. jawab. Lah lho. Lho ora tau jawab piye? Butuhmu kan wis tak antar. Butuhmu kita wis sparingan yo udah to. Oh. Kowe kan Piye? sparing yo. Sparing. Nang ndi? Masa separing. Nang depok kamar. Kok iso separing lho. Separing iki dalam arti aja separing terus ngono ora. Ngono lho, Bu. Ini iki ben iso kruwiwilno piye, Mas? Yo karek ngaduk tangan. Tangane angger kulino ngene-ngene cepet. Ngene. Heeh. Ngene ya. Latihane kok ngene tangane kuwi. Jadi kudu ngene ya. Iya. Tangane toblek lho iki ini lho maksudnya. Nah, lho. Tangan di. Kayak tangane ya lak belajar ngaduk kudu iki jari 4 iki kudu Makane Papat sejeng. maksudnya jari papat iki obah. Kok iso papat sedeng kuwi lho. Itu lho setengah iki lho. Ingat itu. Lah iki teluwe mewek ta we kok iso kena telu Yo iki. yo aja aja. Iso. Kowe ngene iki wis pinter engko iso kriwil-kriwil ngono kuwi ngene. Apa Ya, ta, mulai. Bun? Ngudeke iki. Kenapa to mulai? Dadi tangan tengen tangan ane kok fungsine kaya driji papat iki kudu ngene, kudu gerak ngene terus karo ngaduk ngene karo ngene. Nek obah ngene ya. Ngene lho, Blok. Tekniknya ngene. Wah, teknik lah garuk. Pengurutannya bener ngene tangan kabeh. Tapi lah garuk ini ki ngene ya. Lho, iya oh, lho iya. Gak terus terang to Tom, masa 3 jam atos. Teh? Tom. Ngono bisi aku ngono basa titikane. Jadi enak boleh tiga antara sana ya. Tenan pura. Aja murpas enek aku ngomong enak. Ora, aku ya ora kok peh bolo ora. Hmm. Tapi asine yo pas. Gitu. Terus Cara piye? golawuh yo. Lah, gak ayo mbledok nanti. Lah piye ya? Juga sing jubuk, juga sing dhuwur. Juga sing dhuwur sik jajal. Gak enak piye to, Bun?
Juga sing dhuwur. Juga sing dhuwur. Dang, juga sing dhuwur. Juga sing dhuwur aja sing ngisor, sing dhuwur. Kayak ngono to. Kuwi golek sing dhuwur kuwi Mbak. Sing dhuwur kuwi enek. Kuwi dirasakno. Ayo belum layu lo. Belum layu lo, Rek. Oh, alah kurang. Oh, alah. Kurang saiki ayo yo. Oh, kok gelem ngeloni tok. Nek kok nek gak tak wae neh lho. Ya wis lho. Kaya apa? Mbok kaya apa? Ya mau sati. Masa mbok wae sik. Enggak. Hei. Wis bar oleh malah ngono kuwi. Wis 10.003 kok ya campur. Sembarang karek kowe. Iki karek 10.003. Iki 10.003 kabeh. Kowe karek milih iki lak iki daging iki. Iki pupu tapi separuh gak utuh. Dang, milih yo sembarang. Iki arep tak bungkus no. Bungkus go kabeh wis kok. Bungkus gampang minggu, penting rasakno sik. Dadi jere arek nge-review. Nge-review iki kudu dibuktekno tenanan. Lak ngarep keceker. Nek daging ki ora aku ora ki yo. Iki gunane iki nggo apa to? Oh iya. Cek capit. Mosok kok. Nah, Kotor ayo sama kotor yo maklum. kayak saose ning kono. Dinyo nek review ki gak oleh harus original kan. Nah, lho, Bud. Original, Bro. Mana ngebut ben ngene kok. Kok sok. Lah ngene iki Gadong daya iki gak ngerti. Dang. kan kerenyane yo ora atos bolo renyah. Jadi nek antara atos karo renyah iki beda. Nek atos ki walot, dan nek renyah kuwi keres ngono. Jenenge crispy punel. Ndi? Lah iki lho, dhuwur iki. Ana bener e. Lah kuwi lho doyok chicken crispy gurih punel. Dadi enek gurihe punele kuwi. Makane rada kandel tepunge ngono lho. Ngono. Berarti yo ben pribadi ya. Apa nih? Ya Jadi bakul. kandel tepunge. Nanti ora. Piye to? Terus piye? Lah iya. Tapi kan wong-wong iki selerane Tapi nek dhewe-dhewe. jujur aku nek iki lho ya. Piye? Nek iki tepunge tipis nek menurutku. Yo. Iki standar asline. Soalnya aku tahu tuku, aku gak ngelek-ngelek ya. Yo. Sak mene lho. Pokoknya aja sampai nyebut tokone. Yo ora to. Yo wis bener ya. Yo. Kowe kan yo bakul dadi Sebut kan saja mawar. sebut saja mawar. Mawar berduri apa mawar beracun? Ngono lho. Kabeh wi yo nganu bos. Iki wis di-review karo Nining, piye? Nganu ya, nek wong bakulan iki kuncine piye, Mas? Laten no. Telaten karo sabar. Iya to. Yo kan bedino kan gak rame. Ngono. Lak wae njaluk rame terus kan yo angel to. Malah dadi Ngono lho. wong. Dadi ki wong iki yo kadang enek sepine, enek ramene. Biar ngono. Tetep enak sing mikir ngono. Wis to tetep enak sing mikir ngono kuwi. Nek kowe bedino sampune rata-rata ya bakul chicken entake paling banter 5 kilo, 6 kilo. Kayak doyok bendino payu 12 kilo, 13 kilo. Ora yo curiga. Ha. Oh. Sugihanmu kondi ya. Aku gak tau duwe ngono kuwi. Aku ki masih aku tau disarati wong sing model piye aku wis tau. Kan ndek ben gawe vlog nyarati ke piye kan? Andi sing nyarati. Allah. Tibake tak kira yo tenang. Tetapi kan aku dhewe kan pertama yo curiga wong mosok kok mendem ning entak-entakan gini kan yo mustahil to. Berarti Kadang ora. kan munduk-munduk ngono ya. Ya kadang ora tenan kene. Kan kecuali wi pikiran pertama kan yo kaya apa wong mutah apa wong apa mendem mutah diuruki kan yo gak roh to. Lah tak saponi lho kok ora enek, kok lemah terus wis tak nganu lho. Kok ngene Kok tiba. kopi cek eren. Terus karo dene aku yo gak nuduh wong liya, tetep kanca-kancaku soalé jelas ning kene. Jahil, caca kan wis jahil kan caca. Lak wong sing anu gak ngono carane. Tapi karek percaya karo ora aku tau ngalami lho ya. Iya, tapi ngene, lak wong sing asli ngono. Kok ya? Tapi bukan berupa syarat. Apa? Kejadian di saat apa ki warungku ngono lho, maksudnya Tutup apa? ora tutup. Jadi aku ki goreng heci. Adonane ki dadi sitok karo tempe ya tahu sitok. Iya. Tapi seumpama heci kan tak tambahi merica. Heeh. Nyemplung ki warnane abang. Tapi aku positif thinking. Menawa nek minyakku kepanasan gitu. Yo. Kedua, ketiga, keempat podo. Hmm. Nah, aku njajalne sing
Nggih. kelima ki nyemplung nang sing tempe ayo. Hmm. Lah lengo ki nek magrib gak iso ndang upluk-upluk gak iso. Jadi anu kaya gak lengo panas ngono lho. Oh, ngono, Bro. Iya. Jadi wi biasa terjadi juga lah. Aku ki marai wis jog mbiyen wis diomahi mbahku kan ya bakul. Jadi bahkan bakul botok ya bakul kembang ngono wi mbiyen ngono lho ning pasar tapi. Nah, wi sebelum buka usaha, buka ngane kon nyaponi, Bos. Jadi Nyaponi. Nek resik tetep saponi. Loh, nek kuwi kan yo harus to menjaga kebersihan to. Loh, lah iya maksud iki Mas Yowi ketoke resik ya. Heeh. Tapi kudu saponi. Ngono berarti. Lah aku ning kene iki kita langsung tok iki. Lah semenjak aku ning kene iki banyu kaya akuarium bek banyu. Jadi ada aku ayam sing ngisor wi, sing gua ada sambel wi. Lah wi bek banyu. Ngono. Padahal gak enek bolongan ya. Wong 3 kok. Heeh. Ngono lho. Lah ini Bos. Ada nih dia. Karena sekolah. Ada nih dia. Ada nih dia. Dan kita kuburan sing gede kene ya. Jalan ngalor itu. Yo. Karo gene bagus barangnya to. Aku anu nih. Ya iya kayak aku tekan kene telu to dose. Wes mulai sih, tak balik. Masih ya. Ya. Ora mungkin lah ya kaya ngene iki arep balik. Ora balik kok ngene. Iki ndang kelon ae. apa, Bud? Ora kelon. Yo aja kaya ngono kuwi. Lho, Wong ki nek ndek bojo ya mergawe barang, Bud. ya tapi kan mergane kan ngedos to. Nek ngedot nek wis udan ngene iki ya gak iso nek. Kok iso kon kelon ae wi lho kok. nglereni So, awak. iki lanjut nih sing ndek meng. Pokoknya pertama aku ini lagi sih. Kita berjanji ini kejadian. Tapi kok buahnya kita kok dhuwur. Apa kayak iki barang iki kalau kita sira-sira kang gak roh. Tapi iki sing kene berjanji. Jumbon kuwi Ora ketampon kok. Tapi sabare kuwi anu gak, maksudnya cara aku loro. lara apa pelanggan susut. Enggak, langgan alhamdulillah enggak. Wis gak enek. Aku standar sih. Ning kene iki umpamane kasarakan 10 kilo ki standar terus. Maksudnya cara gelem enek pesenan lagi nambah nih iso. Tapi lah standarnya sak menuhi paling sepi aku goreng 10 kilo paling. Selama aku jualan ning kene iki Tapi pernah gak piye? biyen jok awal sampai saiki dalam sehari awet awan apa isuk? Awan jam 10. Awet awan sampai bengi sing tuku mok loro apa sih tak? Kuwi pernah pertama Ya. Pertama kali aku jualan ini 3 kilo. Payu 3 kilo, terus 2 kilo, 3 kilo, 2 kilo, 3 kilo sak ngono kuwi. Kuwi ben dino. Tapi akeh lho 3 kilo ki. Lah lah chicken ini iki siti 3 kilo. Aku tahu malah sewengi iki korong sitok wong loro. Yo kan Tapi tak telateni. kan warung kan. Warung kan lah opone musim. Tapi nek wong gak duwe mental biasanya langsung kukut lho. Ya ya apa maneh apa opone cuacane koyo ngene iki udan geceh terus apa ya gelem wong metu. heeh. Lak warung iki kelemahane ning kono, tapi lak tiga-tigonan Tapi kok malah nggonku ora piye? wani teles. Oh, lak wong kono wani to. Heeh. Wani perihno. Lah wi lho. Wong aduh-aduh lho masamu. Set kopi mau pring. Lah teko warung terus keploh lho. Kene Joko Rara. Wani terus barang. Kok iso? Di yes ngono kuwi lah bakul kan intine iki kuncine awake dhewe wis gak sah manut karo wong, maksudnya karek awake dhewe pikirane awake dhewe. Nek aku yo nomor 1 mental sik kowe. Iya to. Mm-mm. Mental tetep to bakulan we jajal ya. Lak padha bakulane. Padha. Iki biyen aku ya
Iki njogo gone wong. Iki melu wong aku. Iki padha jejer kene enek ngarep kantor desa ngono kuwi rada rene rada apa. Kok mbiyen enak ya? Gedung biru. Tapi saiki gak sabiyen saiki lho. Iki chicken. Iki montor. Nah, apa? Anu ditutup Gak roh ya. Ya maksudnya umpamane mentalmu gak kuat. Aku pertama kali njogo ngene wong kene nggon aku kono kuwi enek chicken. Kono ora upam ini. Nggon aku sitok loro. Wong kita kelamaan mampir belas. Ya kuwi sing tak tekokne mau maksudku ki dalam saat sehari wingke enek pura wong sitok tok ngono lho maksud kuwi. Yalah, aku pas awal-awal tapi ning Karangjati kono pernah aku murun. Berborau to. Ah, Iya, lebih. 3.000 berarti kan mur 6 porsi tok. 2.003 kan mur 6 porsi tok. Ya aku nggawa ayam 2 kilo. Jadi ayamku mentah ijik, gorengan ijik. Utuh ya berarti. Heeh. Mur lebih 3.000 tahu aku. Tapi alhamdulillah selama ning kene iki alhamdulillah gak pernah sisai paling 40.000. Berarti cocokmu neng kene ya. Rezekimu neng kene. Iya, jadi aku pernah sisa bisa nih 40.000. Lah iki mbake cantik ki. Karena iki tak ben mbake ini. Satu. Lho ngejerimu segone entek. Kanggo sego. Oh, nasine gak enek, Mbak. Pakai nasi, Mbak. Satu ada tapi. Wis tak jek ya. Wong sekolah to lan Mbak. Oh, ala ngono kayak takoki ra enak. Lah iya. Bisa iki 11 piagangmu ning ndi. Ngono ya. Ngono nempel ya. Ora iso nempel kok nempel. Lah jadi ngono kuwi lur. Jadi wong bakulan ki apa prinsipe kudu kuat mental. Nomor 1 mental. Kuat mental karo kuat modal to. Piye? Lho, nek Lho, model ki kan anu to, Bud, ora perlu akeh. Duh, lah ya tetep wong bakulan iki kudu kuat mental karo kuat modal. Ya Nek bener kaya- tapi Bud, tapi bener omongmu nek nek modal ya ora mlaku. Lah iya bener ora to. Ya. Kaya ngene iki chicken ya, pemane wis kadung digoreng. Gak payu ya, 3 kilo gak payu. Lah sesuk sing digo anu model apa nenek iki wis kadung digoreng gak payu. Lah kuwi lho. Makanya kudu kuat modal ya kudu. Timun barang iki entek ya kudu kuat. Kamu remot ning ngene. Lah iya. Ngene iki demi sapa ya? Ngono iki Demi Nyai ya? Rezekimu. Demi Nyai ngene iki. Lebel list menune ayam crispy 5.000, terus ayam geprek 6.000, geprek nasi 10. Sing 10.000 dapat 3 yo enek. Jadi terima pesanan barang. Kowe kok yo ro to but wong ayu kok sok. Krungu to. Wong kok sok koyo ngono kuwi lho. Kata ora wong terakhir jit enom lho ya. Ya. Wong terakhir jit Kuwi berarti arep mulih kukut. apa ta? Karek ceker Ceker lho. arep tak resiki sik. Ngono kuwi abot. Wong dik peseni tak gowo mulih. Malah didol. Malah didol e. Jan. Walah lha iki Ngono kuwi ya. Halah. Kok gedeng aku. Nang tamu nek kene barang aja. aku Wah. lali to ning. Wong tek koyo ngono. Lagi tak tau gawani ceker kabeh iki Jawa. Tenanan iki. Kok sok. Wong adik tumbas lho kok malah Lali. anu engke nek wong kombi aku tidak berani bilang to terusan. Ceker dulurku lanang ya. Dulur Lanang kuwi. ponakan. Piye? Oh, IP Mas. apa piye? Anake Pak Puku. Oh. Agakno yo tetep tak wae yo. Iya. Ya dulu. Yo kok dulurku lanang. Wong dia mah. Omahe Ya jan. jadi ngono kuwi, Bos. Wes karo ceker gak apa nggo nakur. Ngene ya. Nah, nggo nakur toblok kebengi. Kok iso? Kok iso kayak ngono? Lah kate ora kok. Iso. Cek Dewi kok iso kayak kono kuwi palsu apa? Lah iki wis gak layak diperjualbelikan. Ya mati. Bomot lho. Kok tak kira palsu.
Jadi gak layak diperjualbelikan terus kaget. Terus gue celengan. Lah terus nek koyo rondo koyo aku ngene iki nek gak layak duweke ning ndi? Gue toblok toh. Heh? Gue toblok. Jenenge ora layak lho, Gus. Saya nek toblok iki cek layak ae. Kosok, wong kok sok. Oh, Berarti ya penting- apa ditampung kok. Penting enek bolongane to, Bro. Lah wedhus ki bolong iki. Kok Wong iso? gak nganu wedhus dhewe kok ambune. Alah mbuh. Lah iki lho bolo iso roh duwe to, tuwipis tepung iki. Aku nek omong AABB. Karena gue gak jujur lagi. Piye to but wewe? Jere ora enak lho jere ribut. Enak tapi terus. Jadi wong bakulan tak duduhi prinsipe. Pertama mental, keloro modal, ketelu telaten, kepapat sabar, kelima apa ya, Bun? Kelima. Heeh. Limo ya tahu. Oh, asa Modalnya enak, Pak. ngono lho. Modalnya wis buat Bro. Uwe nomor 2. Mas. Modal nomor 2. Berhubung ki terang to. Aku arep ning gone Mas Andi Cipo Amanah ya to. Amanah apa? Oh ngene Mas Dibyo. Brembang. Heeh. Wah, Ya iki tak tutup dulu ya to. Aku kok ngono ngeblok nek ganti masane beda. Beda Iya. tempo. Jadi nek gak persambok to. Lah penak sing maksud. belum nih gimana dong? Sekian vlog hari ini ya toh. Tak tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.